Ih, Pak Saidin kok jebon-jebon Mas Muri alias nama terkenalnya Mas Belangki. Iki direken mangi bagi ingkang sampun katoran sampur jengkar saking sasana panggalem mampah wonten desa Rolang ngampusan direken. Lampahipun direken pundhutipun yuk numpak perahu layar. Dados. Jonggolaras Deling Sekar Bojonegoro kagunganipun Pak Nur Said iki. Halo. Podang kuning kedanan koplio.
pikirku kome kasaran ireng tak sawang tambah manis ibe bunga yen aku nyanding seliran yen si podang andutut ati kepranan ora mendadek atiku tan saya ndadak tak seranani sun pikat pulut
Tiga lagi.